nganggo duit. Iki lho, aji-aji. Wong ayu tresnamu kinarya tamba susah salah tenku Syukur. Jainul kowe ceblok syukur. Onen itu Kang Son, syukur. kowe langsung tak blek ngene lho aku tidak mau sama kamu kowe tak antem jelek Kayak gelem. Lah nek ndang mbok antem Ayo. tak antem dhewe kowe engko. Ya Sabar ayo galak. wong ayu tresna